Rencana ayam tentrem aku mau dong ini nyampingan atau sanggulan ya mas hati ngona karo ye bawa setunggal langgam dispesialkan untuk kasepuan nanti diurutkan sing sepuh dicaosi sing enom ya di caosi ye mungkin untuk warga sini pecinta langgam sing kasepuan ya. Basic apa gini ki? Petani nelayan. Wah, iki lagune di serempet-serempet ke sing petani ini ben panenane do tambah oke. Sing nelayan ya muga-muga tangkapan ikannya juga tambah banyak. Padune Bali aku men nggawa urang barang kok ya. Iki yo urang ning ngene tambah barang tambahnya banyak muga-muga terus rezekine do melimpah sisuk nimbali dhewe meneh lagune apa Mas iki meraino ya jenengan siapa celuk aku jenengan sik ya monggo Baga Hidayat ya kita siap-siap dijebak ya Mas. Biasanya kan kari-kari kita saling membunuh. Monggo pedae
Ya, jek sak padone. Monggo pedae. Lancingan tinggal paman biasanya no tong tok tok Kira ono iki dipedhot tong-tonge. aje